Nggih. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik loro gedhe tekani pancen kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Mati maju kok. Arep nggo pancatan dasmu ta. Lah nek munggane kayangane bapak ra wis tau omong kok. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Ngene to? Sik, ora masalah, ora. Aku mah terus mancat sapa, ya. Lah tenan aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu Rawani aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tarian. Woten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, ya. Ngusul bapak nek atas nek pancen dewa-dewa rembeane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Ae. Dame piye nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok dame. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Gak aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa e. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani kae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ono ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Tak ribet. Ngono lho, bapake kersane arep bangun desa. Bangun desa Karang Kadempel. Supaya kawulane luwih becik, luwih rukun, luwih tentrem. Bangun desa ning kene sing tak karepake ora kok aku bangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora. Ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun, matsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wo ngaten to, Pak. Iya. Ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenake pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentrongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kenthongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Ning kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa. Dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya. Ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan. Gegayuhanku bisa kasembadan tole. Oh nggih. Menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika ndederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe selak.
Semanten ugi kula kadhawuhan mlampahi ing tebih beto barang ing ngawrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra Wragil pun Bagong. Najan kula kadhawuhan pados nedha ingkang kathah. Saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane minggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Nek nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep ming sethithik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan, wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh, nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Mula apa sing dikersake bapak ya dhewe ming kari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane bapak kasembadan. Ya mung sing pranyitna ngati-ati mergo bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono lho. Ha iya. Mergo bapak kuwi tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak ki engko gegayuhane eneng sing ganggu, wos. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Dereng ngantos pansrama Mbah Wacana. Kasaru praptane ngenali Ndring Mandura Prabu Baladewa ngembletek-betek. Kakang Semar, aku ing Prabu aja kaget Kakang Mayantaka. Sinuwun Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning aning kawidadan ndereng sami kula praptaku aku ngaturake salam dalengku katur marang kersaning Kakang Mayantaka. Nggih kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, nula kali tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo, Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong iki digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maringi pangestu karo kowe wong ngaturke bekti karo aku ya sembrono kok. Nggih, Pun. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Yo, tak tampa pangestu tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjuk kula mboten? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho mangsa mang to. Lho, ra kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrise tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Praptaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengke Prabu Duryudana. Jroning perembakan madani negara Ngastina mau sing dirembuk tanandha kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembukan negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinsepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara Ngastina, metu saka Natra negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning nggon Kusata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata kowe ora ngerti entuk diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diruputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa
Iki mengko Kurawa tekan kene mangsa barang sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Dereng ngantos paripesami Mbawasana. Kasaro praptane Raden Antasena, Raden Ganukaca tuwin Raden Antarja dumrajog tanpa laraban. Aku sing teko kae. Ndara Antasena ya. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih Den, garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den, ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya terus tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya terus tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, Antasena. Kula ngendhaken bekti nggih? Ya, Gong tak tampa caidan. Lah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den? Ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa nika kok Den gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa Sasmita. Aku nampa dawuhing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut Sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggep wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo Sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Ganukaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai Nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patine? Mboten saes para sata Kurawa. Lah lupute Kakek Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kali kula manut, mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakde-pakde ku Wirasata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakek Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Kakang Antarja bakal nrenggalangi Wirasata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mangke nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo Kek. Ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Gatotkaca ngatos-atos. Siwa Nayantaka aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Dina Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo Semar bakal disampurnake terus bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Tan Semar pamoring sukma, sukma sinukmaya winaya ing asepi.
Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Oh. Semar ora kleru ora ruput kok dijangka patine. Antasena sing ora entuk Pakde. Lho. Kaya palangi kareping para sata Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo, gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena, singkirna. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane, aja takon dosa, babati gamelak gulungi genderamu. Kene marganing patimu Singalena prapteng lalis, Pakde Surtayu. Aja mlayu. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Asembrono. Ndang to. Nek panjenengan maju. Antasena. Apa Pakde? Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu? Heeh. Kalau tomarmu kalah karo Jawa. Kakang karo Koso. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe mung telu? Iya. Aku Kakang Koso, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis pinake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela wis nganggo salto bareng. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemnatek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyinyi. Nyinyi le, Man. Maju tenan. Maju tenan. Mungsuhe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani.
Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Garkaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Tumbar gue ngeceri meripat nih. Oh, ora emosi, Man. Niki lho serban, Man, lho serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngopo? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena Gatotkaca Antarja. Pak D ditraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mateni kucing telu. Dit, mbok gek mangkat. Jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kebruk istilahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Tambah sae Kakang Garkaca sagu, nugel, gulumut, puntir. Sirahmu tugel. Mati denengan. Edian sumbare medeni kabeh. Terus tonton nek ketemu aku arep ngopo? Sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk wis syukur. Antarja Gatotkaca Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe. Asu. Mangkel. Le ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lah kok arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Indah indi Pak ditraksi mau nanti neng kana nantang kok saja iya ya kono kan diundangke Pak Mbah Cit nanti we Satria kok ndekem ning kandang pitik ki ngapa? Ngapa? Maksude? Oh, kon meneng. Nek kon meneng ki le ngono pisan bae. Kakak kami sosoran. Bar maju ora golo-goleki mungsuhmu. Omong nek kula Omong nek kula masuk angin. Oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin. Gejala usus buntu. Ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe? Ajeng orasi. Apa?
Ajeng orasi. Orasi sing dibelek lho. Operasi. Orasi dengkulmu mlocot. Iki rasane wis kelangan lho, jadi rasane wis kaya ora perang lho. Saking ngesul ben. Kon kajenge ngono. Atas ngapunnya aja. Ben luweh. Ora maju tenan. Ayo Kurawa sapa sing ketok? Duduki karo Antasena. Kakang Semar, wonten dawuh. Aku kok ora iso mitung nganggo naras sing ganep. Keparangipun. Monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajak patine karo para Sata Kurawa. Ora aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lakon kaya ngene piye to, Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing gariske lakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lakon iki, ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengkene anak-anak kula do melu ya ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan. Nek kula ken takon karo Manikmaya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kuwi kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima, nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa, ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo Manikmaya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Doro? Semar nang ndi? Boso, anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijangka patine karo Sata Kurawa. Pokoke nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nenggalangi kidane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa. Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngudratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Weh, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik loro gedhe tekani mati ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru.
Lho, arep nggo pancatan dasku to. Lah arep munggah nang kayangane bapak ra wis ora omong kok. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing momak ceplek bablas. Kene to. Sik ora masalah, ora. Aku mah terus arep mancat sapa ya. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawane aku. Bojomu diundang. Bojomu diundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tarian. Wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedak Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwi. Meneng ya ya aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki sene sirah. Padha ero sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dina iwik. Sapeane umbul gede apa diserang. Wis ngudho padha. Senengane kok kaya koten ora wis. Rasa cerewet wis. Kene rada dinglo. Nggih. Ujian. Wah. Oh jero banget ta Yam. Dalem beli. 3 meter setengah. Kene. Pun kebon. Ya, tak susah, Tru. Ayo ngaku. Ngaku sampean. Bareng karo Kurawa ya to. Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakene Semar, saiki Kakene Semar tok ringkes tok bondo tok krincung, sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakene Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakene Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ono wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Kene ora ngaku kriwikan dadi grojokan gak dadi tangisan. Lho, senmu arep apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa arep jotosi piye? Mergo sampean dadi jalaran ilange Kakene Semar lan para kawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Batranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Piye? Ayo nasibmu, Gong. Tru ora ono ta, Tru, ganggu, Tru. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane ngono. Tru. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah, gantian iki. Wis. Yo ditangkap. Hup. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabotan wong kok ndak malah medhun aku. Ya.
Pokoke aku melu ya, Tru. Nah aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye? Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan ah. Cenanangan piye? Liwat papringan sarungku kathokku keri ning papringan Truk. Delok aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketoke. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semono trima ngalah. Kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten nggih mawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangkil langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang nyembah mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancene iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis. Ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki nowo gareng arep ngopo? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Arep ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor itu ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Bela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Weh lah, nyilih rek to? Lho. Nyilih rek kuwi dewane geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa rembarane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tantrimane Petruk Kandhong Bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Gak aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi.
Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Guru. Kula njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo ora krungu ya. Wonten dawuh Pulun. Apa iki kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa pangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, Wulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Mung merga nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Kula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya, Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kuwun Bathara Guru. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi ya? Kae cetha sing mburi-mburine Bathara Purun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Purun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klithian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa, malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune ku to? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya, wonten dawuh Pulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan Suraya. Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar mersa sabar mersa ikhlas rasakno yen dadi kurang ajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadang mutuwa Ismaya nggone urip ning alam kadang. Nono gareng suarane ra ngono kuwi. Semar suarane halus. Ora tambah-tambahi Gong ora. Ajari. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ra sadar ye. Wis malih Semar. Apa iya? Mbawake digrayangi. Kowe gedhe banget to kopek. Ora ta ya. Aduh. Nolo gareng.
Kepiye iki? Mundi dawuh mangyanipun Iwang Pilun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun padha menang. Kapure semados nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu kita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Ana apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Lek wedi ora. Ngene, blegegeg ugeg. Blegegeg ugeg. Nah, sak dulito. Lit. Mel kok lit. Ben iki diwalek men rada beda to. Ya. Lit. Ndoro. Kedawan. Ndoro. Wis apik. Wis gak ling mburi. Iya. Bagong. Garing. Wonten dawuh Rama. Pitruk. Wonten dawuh Rama. Bagong. Wonten dawuh Rama. Garing. Kanggo nek isone mung ngono kae terus iso ngetarani lho, Bang. Toming Bagong. Pitruk. Garing. Men. Pise. Kampleng kowe. Aja. Iki kowe tak jasone negara Ngamarta. Omong karo Punden Pandhawa nek kowe arep mbangun desa. Syarate kudu kowe nyuwun syarat ditumbali getihe Werkudara. Ngono ya. Gelem fotonya. Gong ora ngawur lho, Gong. Dadi napa mau diajar iki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Iki Bathara Guru ora urusan. Kok ngecek nganu karo bapak sia-sia ya. Aku kok tok jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Kowe ngerti piye? Yo ngerti kok iki wong waras ya ora. Nek nganti tak tutke ra gelem muni ngono, ditenono larak ning jaba gebuki kowe. Ben, Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Nek nganti wis ta, ya. Sago ora. Aku piye, Gajul? Ya, sago. Beres iki anggere ngapusi. Titenono ajar dhewe kowe. Koko Prabu Sri Bathara Kresna iki wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggaliaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menapa Yayi Janaka mboten anjangun karukunan katentreman sing mapan enten Karang Kadempel. Ning jebul syarat sranane kok angel, kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat sranane apa Kakang Semar Maragage matur marang panjenengan ingsun? Sasmitaning Jawata ingkang kula tampa syarat seranganipun boten sanes Karang Kadempel kudu ditumbali ngangge getih Ndara Werkudara Den. Pancen wis ora kena dikandhani kok. Aku ora iso mara kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ngayal ya, Reng. Ha apa? Atone ndasmu lho. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Gong. Wah, jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mil.
omong sisan. Piye Ndara Kudara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana kesempatan gegayuhan kula mbangun desa. Dipun. Ing mestine aku ngajeni karo kowe. Ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan. Mergo nggon wis ngomong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono. Yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa. Ora tresna karo Werkudara. Wah, mek perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye Bagong? Mengkari gelem apa ora kaya? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Dipol. Ora nyambut gawe ngapa mentok-mentok. Ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu ya tok unekke edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe ra dalan. Lah kok dadi saka yang ngono kedadiane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar niku. Lho, gelut nggih. Lha perkarane napa ora ngertine bapakne adipateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng ngrancang bangun desa. Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar musuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petruk? Ndara Garukaca, Ndara Antarsena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak perjaka karo bapak niku kok sajake kaya atine niku ora trima. Semar iki ora gugat ning kayangan. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjike teng kayangan. Kula ale-gareng kali Bagong melu mriko. Kula ale-gareng karo Bagong ngamuk teng mriko dewa-dewa bubar. Bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medhun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar lho. Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar. Sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petruk Gareng mangsa bara nggonmu murba masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wah ngono, anu iya, anu nggih. Kowe lah dalan. Lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mbangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa diantem ae mung lara dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendreng? Kok apa mlendreng kok disudet? Ora bakal terdas. Pondok sampean pitados kali kula ning ra tawat-tawati ndak geger kanane Bagong. Aja edan Antarsena.
sedalan-dalan aku mau jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Orang ngruduke bak kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngomong. Sapa? Antasena Cencen. Aku ki wong liya. Sapa apa? Binatang wah. Wah, edan. Antasena kaya wong kranjingan. Takon munggane kaya ngono malah tekan Guru Ngamarta tapel wates Guru Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggane kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian ning kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Gede Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo Kake. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Baladewa, iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho ulun kok ngasta utawi nganti dateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ing nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine. Dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sismaya kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus. Walah dalah kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Dipol kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun tak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar kowe. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wong Semar tenan iki ambune jengkol. Dan ana wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kayane pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar dewa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malah mengke Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kene kene, Kek.
kakekne Semar jajar bangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane numputke wong gerang, numputke wong tuwa saiki salangan. Iya, Dik, aku salah. Dik. Saware ya. Aku nyuwun ngapura. Ngopo Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngerangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura Pak, ora ngerti kok. Kuwi anakmu ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong mutuh kok panane. Pak dhewe diajar aku ki ratu e. Turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima, ora trima gajulane. Sing girang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula Yai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing